renggeng manik nara ata obro prabanyo sumirat prabanyo sumirat kenyaring tecoli weran lira kilat sisiring tadet wimbo kekondo mrengingen katiuping samirana mandra separan kang mangambar kungas ngepeki madaning pasewakan tandya Hyang Agung mugi ngayung mono dateng dasat kawula Koko Prabu Punta jimat pepunden kula wonten ing Marcapada prapting delahan Koko Prabu rawuh paduka keparenga ingkang rayi ngaturaken pambagya wana krami tuwin sembah pangabekti kula mugi kunjuk wonten ngarsa paduka Koko Prabu kadanging pun kakang banget ing panaremaning pun kakang dadekke bombong penggalipun kakang ora liwat penges astutinipun kakang tumandha marang sira Yai nuwun kapundi ing mestaka paring pangestawanipun Koko Prabu mugi ndadosna jimat paripe Koko Prabu Ndarawati miwah Koko Prabu ing Mandura rawuh paduka keparenga ingkang rayi ngaturaken pambagya panakrami tuwin sembah pabekti mugi kunjuk Koko Prabu ing Ndarawati saha Mandura ngiwang sukma mangadili nuwih ya Yai banget tak tampa ndadekke bombong penggalipun kakang pangestunipun kakang wae gage tampanana Yai Yai Arjuna ya ngaturke pambagya lan pangabekti banget tak tampa ndadekke gumbiraning manah pun kakang puja bratanipun kakang tumrapa marang Yai Arjuna nundhat kapundi Koko Prabu rawuhipun Koko Prabu tetiga persasat Jawata tetiga pukulun Bathara Darma Sang Hyang Wisnu miwah Sang Hyang Brahma ingkang nedya maluya bumi jer inggih namung paduka ingkang pinangka dados surya pepajaring manah kula Arjuna Pitaya bilih rawuh paduka badhe anjalari padhanging swasana kasatriyan Madukara Koko Prabu jagat Dewa Bathara persasat lumaku ing wanci panglong kepapa kobor sewu
Muga rawuhe Koko Prabu Puntadewa, Koko Prabu Kresna lan Koko Prabu Baladewa bisa mahanani katentreman. Yai Arjuna lan sira Yai Sembadra pun kakang melu bongbong. Dene ora suwe maneh sira bakal momong putra yawa ing katresnanira ingkang kinandhut dening garwanira Yai Wara Sembadra. Sawijining kabungan gedhe dene Siadi pinercaya dening Hyang Agung minangka lestarining tumuwuh Yai. Duh adikku adikku. Syukur mangayu bagya sekedhi jumurung ora ngilangake kekudanganing swargi Rama Prabu Basudewa. Saka panduganipun Kakang ya bakal yose putramu mengkone persasat bisa anyembuh kasuwargane Kanjeng Rama Prabu Basudewa. Pun Kakang melu bungah Yai. Ya Yai. Semana uga pun Kakang ing Mandura. Gedhe pangarep-arepipun Kakang. Wiwit dauping Siadi nalika semana sira Yai tak kondhong Bratajaya ana ing tangan tengen Permadi ing tangan kiwa mubeng ana alun-alun Dwarawati kanthi pangebang-ebang besok Enggala Darbe turun ingkang sembada njunjung darah Mandura. Mula bareng pun Kakang mireng pawarta yen to diajeng Sembadra bakal babaran banjur sumengka praptaning pun Kakang ana ing Madukara. Senadyan bebasan ora bisa udu barang kang katon nanging udu panemu saora-orane donga pamuji supaya lahire jejabang ing besuke wirujeng sakabeh tanpa gethek cacat tanpa ciri ya lahir ya batine. Inggih saestu ngaturaken gunging panuwun keng tanpa upami. Iya Koko Prabu, muga kabeh dawamu bisa antesi. Yai Arjuna lan sira Yai Sembadra ya mung ngene ya Yai. Marmanipun Kakang iki daya-daya prapta krana kodheng sotaning galih ora liya muhung aturira Yai Arjuna nalika semana. Yaiku pamintane garwanira ingkang ndam kaworan samangsa tumapak ing upacara Sabta Candra kandhutane Yai Bratajaya kepengin siniraman dening Yai Panenggak ya Werkudara. Mongko kaya kang wis sira sumurupi Dimas Aryasena kalenggan iki malah mentar murca saka praja wis watara samadya warsa iki. Mongko nganti tekan saiki durung ana pawartane Yai. Handra ingkang puspitarung kasiliring samirana mrek sekar kadung ko gas kandanyo maweh raras retnaning driya om
Kowe Prabu, inggih perkawis menika ingkang dadosaken jibeg bebeking manah kula. Murcanipun Kang Mas Bratasena ingkang persasat pepesing pangajeng-ajeng. Arjuna jumbuh kelawan kahanan iki sira yayi ingsun pundhut bisa legawa sabar narima ngadepi kabeh lelakon ingkang sinandhangi Kyai. Inggih Kowe Prabu Ndrawati kula nyuwun dawuh. Janaka penjaluke Wara Sembadra ingkang mangkono wau ayo nganti ngribeti rasamu gedhe nuwuhake durgamaning Tyasira. Merga saka pangrasanipun Kakang penjaluk kang aneh-aneh tumrap kang lagi wewek waja iku tuwuh saka moganing jejabang ingkang kinandhut. Merga ngene, yuswane jejabang ingkang ana nggo garba wis ngancik Sabta Candra, mono kena diarani sungsang bawana balik ingkang werdine wis sawega sangkep bakal weruh padang hawa. Mongko sejatine lamun nganti ana lakon kedadian jejabang lair umur 7 candra iku kena diarani bayi tuwa ingkang kala mangsane malah banjur dadi tetungguling titah Yai. Yo Yai, pun Kakang uga mathuk karo penemune Yai Kresna. Yen garbine jangkep 7 sasi kuwi wis sawega sangkep, wis tingkep, tegese wis titi lan jangkep, nanging saka pangrasanipun Kakang rehning nyatane nganti tekan saiki Dimas Werkudara durung timbul prayogane nggone nyirami Sembadra disulihi wae. Yai Puntadewa apa Yai Kresna apa pun Kakang wae. Koko Prabu, Kakang Prabu, sing gedhe pangapuramu yen tanggane nyirami aku kudu disuli, aku ora bisa nglakoni. Lho. Lah sebabe apa Yai? Kakang, sadurunge aku tak matur nanging aja nganti salahing panampa. Awit nalika semana aku meminta marang Sih Ing Hyang Agung kanthi nglakoni semedi jroning alam hening-hening mau gawang-gawang katon sumunar cahyaning Raden Werkudara kaya bisa madangi jagat iki ya wiwit dina iku ora ana ingkang tak impi tak idam-idamake nggonku ngandhut 7 sasi iki kejaba mung siniraman dening Raden Bratasena kuwi Koko Prabu. Jagat Dewa Bathara. Ya ngono apa bener ento murcane Dimas Bratasena iki ana sambung rapete karo sasmitane Hyang Agung kang tinampa Sembadra. Jaraka, apa si Adi wis budidaya murcane Sena? Koko Prabu, estunipun kula sampun utusan Kakang Semar supados ngupadi jengkaripun Kakang Mas. Nanging ngantos ing wekdal mangke dereng wonten pawartosipun. Krana Kakang Semar malah ugi dereng wangsul. Oh Prabu. Senadyan pun punta ugi sampun tepung gelang anggen kula nyebar wadya. Angluru pernaipun parandene cabar tanpa karya Koko Prabu. Wah dalah. Yai Kresna piye? Mongko umpama perkara iki yen nganti Yai Sena ora enggal kundur, banjur kepiye lelakone adimu sak kloro niki? Koko Prabu, Nyai Bratasena menika satriyaning negari ingkang kedah gadah jejiban ingkang awrat. Inggih menika rumeksa rahayuning nusa bangsa lan negari. Minggahipun dhateng katentremaning bawana makartining satriya ingkang tansah ngadepi dhateng owah gingsiring kawontenan kala wau. Saged sembada menawi tansah ngulir budi angudi undhaking sesereban anggayuh wuhing kawruh lelampahanipun Yai Dimas Bratasena ingkang kawuri kula kinten menika ugi saged kinarya ancer-ancer rikala Yai Sena ngeblas tanpa pamit lajeng manjing samudra
Sinten ingkang andugi bilih lelampahan menika jebul tuwuh kanugrahan nampi kawruh kasampurnan sangkan paraning dumadi saking Sang Marbuting Rat inggih Sang Dewa Ruci. Pramila Kresna pitados sawetahipun bilih makartinipun Dimas Haryasena nilar praja ingkang tanpa pepoyan kula wau tartemtu wonten sambet rapetipun kalian kawontenaning bawana. Samboten-botenipun Nyai Sena malah gadah gegebengan lan gegayuhan ingkang sinandi. Pramila Koko Prabu, kula lan paduka menika namung menang meminta mugi timbuling Nyai Werkudara ing benjang saged anjalari jayaning Rat Pramudita. Sigra-sigra yen Pramana Ganca sigra ngraketa nawang sesangka goyang lenggahing Sri Nalendra ambek marwa sing sang katri gumulung mangrempah katri gumulung mangrempah ing kaca gurda gurureka giri-giri gurda gurureka giri-giri gumragut makut mangajab set kebiar katalika wau kathah-kathah pengendikanipun ingkang raka tetiga nata ing Amarta nata ing Ndarawati miwah nata ing Mandura akarya jaring penggalih sang pamadya Raden Arjuna nanging caritaning mriku anglenggahi kanyut minangka wardu kanyut wong ganten wardu wong kekecoh nginanga durung abang ida dereng manjing ing pratala kasaru geger Paseban Jawi wonten sawening Nalendra saking tanah sabrang kepareng miyak sagung para sumewa dadosaken horek ing pasewakan kanca piyake ana daya minggir njaluk daya Ron. Sinungwati jagat kinari amom mbak lumembak ombak ing samudra ambek
Kita dedenjeng-denjengan mangke rumiyin disana ingkang nembe rawuh sadereng lan sak sampunipun keparenga kula ngaturaken pambagya panakrami sami manggih karaharjan isana Nunamit pasang Kalimantabe Sirebatna Ilodoni dumawing tawang-tawang. Inggih Raden, inggih. Inggih awit pundi pangestunipun Raden lulus raharja pisuhan kula mboten manggih halangan setunggal menawa. Kejawi saking menika sembah pangabekti kula kunjuk Raden. Inggih kula tampi nanging dawah sami-sami lajeng keparenga nyuwun prisa boten kok ateges tambuh yen nitik saking ageman paduka menika jejering Nalindra. Lajeng Nalindra saking negari pundi lan jejuluk paduka sinten? Inggih. Nderek Gladi Wanuh Wulang Tepang kula menika wingking saking negari Parangrecek. Dene ingkang sudi mestani dhateng kula pun Prabu Dewaratmuka. Lajeng nyuwun prisa menapa kula menika sowan wonten kesatriyan Madukara lan paduka Raden Arjuna. Jagat mboten jangkep kalih 3. Inggih kula pun Arjuna. Walah dalah. Yen ngaten mboten keterang sanggen kula sowan pun pas kalian Google Maps. Nulis Kesatriyan Madukara Sherlock. Lah niku. Lajeng wanita ingkang lenggah ngajangan menika tetimbangan kula pun Wara Sembadra. Walah dalah. Ingkang garwa to. Biyuh. Ayune persasat mantasaning widodari. Wiwit saking jejempolaning suku ngantos pucuking rikma mboten wonten gethek cacate. Jan. Sajlek jumlek kula nggih nembe menika sumerep wanita ayune kliwat ukur. Margi panggenan kula menika nggih kathah wanita. Nanging werni-werni spesies niku benten-benten. Wonten ingkang saking wingking menika ketingalipun wangun. Bareng nyawang ngarep pating pletot. Wonten malih ingkang pakulitanipun kuning nemu giring niku. Rupane ya ayu. Neng bareng guyu gusine biru. Wah. Nanging nuwun sewu, padharanipun menika kenging menapa Raden kok abuh? Menika nembe wewek waja jangkep pitung candra. Oh lah dalah. Lak ngaten Gerbini to. Meteng nggih layak. Layak to kok ayune. Wah lah pancen nek wong lagi meteng ki ayune tambah sokeh. Wah. Saya ayu mula sing ndeyang ya gek do ditengi ora. Inggih. Lajeng esmu sumengko pengawak Badra. Wonten wigatos ing karsa menapa Sang Prabu Dewaratmuka. Nggih. Bilih sampun kepareng matur nanging saderengipun kepareng ngaturaken Basiti Skul Binuntel. Ron kalopo apuranto mbok bilih wonten lepat atur kula mangke. Inggih. Kasirnakna raos wigih ringa-ringa. Nggih. Waleh-waleh menapa Raden? Sowan kula menika sejatosipun namung dapur kautus kalian ratu sesembahan kula ing negari Tanjung Anom ingkang jejuluk Prabu Angka Wijaya. Mangke riyin paduka menika jejering Nalindra kok tasih dipun utus menapa paduka menika Nalindra telukan. Oh sanes. Kula sanes Nalindra telukan.
Inggih namung kala mangsanipun asok bulu bekti lan glondhong mangareng-areng. Menika sami kemawon paduka badhe ngendika ratu telukan sakjanipun namung lingsem. Inggih. Pancen kula menika ratu isinan. Dalange barang isinan. Raden, sowan kula menika kautus dhateng Koko Prabu Angka Wijaya. Inggih Prabu Jaka Amijaya. Supados ngaturaken nawala kunjuk wonten ngarsa paduka. Pramila monggo kula aturi nampi Raden. Mulat mara Sang Arjuna esmunya kamanungsanira kasrepan ring tingkahing mungsuh. Koko Prabu menika jebul kados menika kados pundi malah wonten babak anglayani jujul anusuli. Koko Prabu ing Mandura suraos kintaka nalendra ing Tanjung Anom nyuwun yen to Rai Paduka pun Wara Sembadra badhe kagarwa Prabu Angka Wijaya menawi kula angekahi Madukara badhe dipun damel Karang Jenggo. Walah dalah nungsara tatanan panuks maning jajalan lebres wis yai menengo tak wangsulane kene. Nungsara tatanan walah dalah leteking jagat panuks maning jajalan iblis. Weh jenengmu sapa jenengmu? Inggih kula Prabu Dewaratmuka. Paduka menika sinten? Nek kowe durung tepung karo aku, ditepungke. Aku iki nata Mandura Prabu Baladewa. Prabu Baladewa kapernah menapa kalian Raden Arjuna? Iki kadange sepuh. Dewaratmuka, kowe kongkon karo sesembahanmu ngaturke layang. Kowe ngerti ora surasane layang apa? Aduh, nyemanggaken nanging saking panginten kula menika layang panglamar. Yo, kuwi layang panglamar ngerti yo? Ratu Gustimu bakal ngayunake Wara Sembadra. Monggo kowe ngerti dhewe Wara Sembadra ki wis kawengku garwa dening Kyai Janaka. Lan Sembadra saiki wis ngerbini 7 sasi. Ning ngopo Ratu Gustimu ki uteke ning dengkul? Hah? Yo. Ing atas wanita wis dewengku garwa lan wis ngerbini kok bakal diayunake. Aduh. Lah perkawis menika nyemanggaken bakenipun kula namung dipun utus lan kula sampun dipun paringi purbawasesa. Menawi Raden Arjuna ngkahi kasadran Madukara badhe kula dadosaken segara geni piye? Piye kowe muni piye? Madukara badhe kula dadosaken segara geni setan alas dimomo nungkangke elek. Apa ora ngerti ento Baladewa iki kakangne Wara Sembadra. Walah jelek urip wani ngancem adiku Janaka jujeli tungklak tampanana kowe. Sora tatanan. Kyai Samyaji
Wonten lepatipun Koko Prabu Baladewa, kula ingkang nyuwunaken pangapunten Nyai. Inggih, awit nuruti dhateng Bramantya satemah Koko Prabu nilar tata krami. Inggih Koko Prabu, boten dados menapa krana menika inggih sampun dados lagak lagon lagianipun Koko Prabu. Koko Prabu Ndrawati menika kados pundi lelampanipun malah wimbuh peteng kados mekaten. Ya pancen mbok menawa iki Yai Arjuna lagi dicoba, nanging percaya wae Yai, jer pacoban iku pinangka pangungkaling laku. Nanging lamun si Adi Sembada nglakoni lan lulus saka pacoban bakal gedhe nugrahane Yai. Inggih. Lajeng prayogi ning lampah kados pundi wis Yai? Perkara raja kae mau ben dirampungke Koko Prabu Mandura lan Dimen Dewangi Dimastiaki. Lah saiki prayogane sumene sawetara bebarengan kelawan pun Kakang lan Yai Samiaji manjing ana ing sanggar pelanggatan muga lelakon ingkang sinandhang enggal diparingi pepajar Yai Arjuna inggih. Kaluhuran Koko Prabu Punta, monggo sarengan kalian ingkang rayi kula dherekaken manjing sanggar pelanggatan meminta dhateng Sehing Jawata. Mugi dipun paringon pepajar lampahan menika lan mugi sesantinipun tansah manggih mulya.
Alhamdulillah. Puji syukur kunjuk ngersane Gusti ingkang Maha Agung. Dene awak dhewe sak kanca kelenggan iki wis kelakon sowan. Sowan ngendi, Mak? Iki sowan ana daleme pepundenku Toyan wates Kulon Praga, sowan ning daleme Pak Dewisnu Hadi Sugito. Kok simak nyebuti Pak Dewisnu? Ayo manut alure wae to. Merga mbahku, Mbah Pamanan biyen ngaturi Mbah Gito ya Kakang. Bapakku biyen ngaturi Mbah Wisnu ya muni Kakang. Ngono, aku ya ngaturi Pak Dewisnu to. Oh iya ya. Terus iki ujube apa, Mak? Iki tasyakuran. Ya kuwi tasyakuran khitanan sing dikintanke Kang Masku, jenenge ya padha aku Mas Gading Brahmayuda. Loh, jare Mas Gading iki saiki wis gedhe. Kok lagi disunat? Lah ya le sunat ki wis kawit biyen. Ning le syukuran lagi saiki. Oh, nek le sunat wis suwe berarti wis tau kanggo. Wis. Wong umure iki padha aku. Nggonku ya durung kanggo kok. Mosok. Wilah. Nanging ngene ya, Nduk, ngene. Acara iki pancen mundur merga nalika semono kuwi bar supit kuwi malah njur ana wabah Covid atau corona kae lho. Mongko nalika semono bapakku almarhum Ki Sira Nugroho isih sugeng. Gek biyen bapak karo Pak Dewisnu padha janjian, padha nazar, Pak kautu pengendikane Kang, pokoke sesuk nek anakmu gading sunat sik wayang aku lho. Aku iki keselak kewan iki lho do mabur. Yakin nek iki keselak aku kengko klebon irung barang. Sik dilanjutke. Mak, kosik le sambat keselak ki mengko sik. Pokoke sesuk nek anakmu gading sunat sing mayang aku lho. Pak Dewisnu ya nyagui. Dilalah ya, Nduk. Krida budidayaning menungsa datanku wawa bedah purbane Kang kuwasa. Kang kawasa bapak malah seda. Lah saiki diujupi dadi iki ujube kejaba tasyakuran kitanane Mas Gading ning uga ngluari nazar lan aku sing nampa dawuh. Ngono, Nduk. Lah kok ya awak dhewe sing nampa dawuh to, Mak? Lah ya kuwi mau, Nduk. Kuwi lho, to. Nek jane mono awake dhewe iki durung pantes, durung layak nek disuguhke apa maneh iki ya diberkahi ditunggoni para pepunden-pepunden dalang senior, para seniman nanging ya merga iki ujube ngluari nazar lan aku sing kedhawuhan neruske ngluari nazare bapak karo Pak Dewisnu. Dadi anane aku ya mung sendika dawuh. Mula, Nduk, sing bako ayo bebarengan nyuwun ana ngersane Gusti kanthi diadani ketasyakuran iki bisa luar apa sing dadi nazare bapakku lan Pak Dewisnu. Mugi muga Gusti muga tansah ngijabahi, amin. Lan nderek memuji mugi Kang Masku Mas Gading Brahmayuda uga tansah pinaringan kabagas warasan. Sembodo Kang Sinedya Pak Dewisnu sak keluarga ugi tansah cinaketing kanugrahan bagas waras lumintir rejekine. Pak Dewisnu ya saya laris tanggapane mayang. Amin. Nduk, sadurunge caos panglipur pupung iki ya diberkahi para pepunden dalang lan uga sedaya kadang-kadang seniman. Nyuwun wekdal sekedhap kemawon kangge sumene kintun donga kagem simbah kula almarhum Ki Hadi Sugito, simbah kula Ki Suparman saha kagem Bapak Ki Sira Nugroho. Mugi suwanipun dipun tampi sedaya amal kesaenanipun, dipun apunten sedaya dosa kalepatanipun. Mugi dadosna seda ingkang husnul khotimah. Amin. Khususon ila ruhi almarhum Ki Hadi Sugito, almarhum Ki Suparman, almarhum Ki Sira Nugroho. Al-Fatihah. Amin. Cakap matur sembah nuwun. Nggih, niki Pak Dewisnu
katuran minggah panggung kalian kalih Mas Gading ngeluarin nazar muga Pak De Wisnu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bismillahirrahmanirrahim. Salatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah la haula wa la quwata illa billah amma ba'd. Sagung lenggah sedaya rahimakumullah. Nun saya boten kula wiji yang kula matur. Mugi wonten rawuh wonten dalu punika sedaya nampi rahmatipun Allah Subhanahu wa taala. Kanthi menjuru hajatipun adik kula Ki Wisnu Hadi Sukito anggen ngluari inggih menika wontenipun tasyakuran. Nuwun sewu pramila sumangga saderengipun samangke wontenipun luaran kita nuntun Allah Subhanahu wa taala mugi hajatipun purwa madya telausanipun samangke tetep lestantun lestari nampi nugra saking Allah Subhanahu wa taala kita dherekaken ibtunan limardhatillah taala. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Sadil awalina wal akhirin sallim wa radhiyallahu ta'ala tabarakan an kulli sahabatika wa rasul ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma hamdan syakirin, Allahumma hamdan na'imin, hamdan yuwafi nahkafi majidah. Ya Rabbana lakal hamd kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma rabbana taqabbal wa asil sabama qaranahu minal Qur'an min suratil Fatihah wa karamati hadzal majlis ba'da qabli bina hadiyatan wasilatan wa rahmatan nazilatan wa barakatan samilatan lil habibina wa safina wa qurrati ainina sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam faqdi hajati sabil baiti ya Allah ya Rahman ya Rahim. Allahumma alfa quwatin wal fa barakatin wal fa ni'matin wal fa rizqin wal fa rahmatin wal fa salamatin bi rahmatir arhamar rahimin. Allahumma ja'alna wa auladana wa dzurriyyatana wajil hadirin wal hadirat min ahli ilmi wa ahli khair wa la taj'al wayahum min ahli sari wa dhair innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna kunna minal khasirin. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma hasil maqasidana maqsadin wa dunya wal akhirah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar.
Allahumma la tad'a lana fi masjid hadza dhanban illa ghafarta wala hamman illa farijta wala aiban illa satarta wala usran illa sarta wala jahlan illa 'allamta wala dhalan illa hadaita wa hatta ridha min hajji dunya wal akhirah illa qadaitaha ya rahman ya rahim ya mujibad da'wat ya arhamar rahimin wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barakasallam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun alal mursalin walhamdulillahi alamin qabulatul rasul bi rasul waqti hajatina bi barakatil fatihah emang khutubi alaihim taqabbal taqabbal ya karim coba tahu ya alim ahla wala quwwata sendal hati-hati. Yang pintar dia lagi. Wes, alhamdulillah. Alhamdulillah Mbah terus wis gek omongan kono. Nggih, Mbah. Nduk kabeh wis diaturake lah. Saiki mung kari seneng-seneng saos panglipur. Ning ya iki, Nduk, iki jenenge tes mental. Tes mental tenan iki. Ayo piye to? Biasanya aku diringi warga laras komplit, bengi aku mung didhawuhi morong jejak utawa dalang tok ya ora Ding. Karo ngejak kuwi wala dara-dara druke apa jenenge? Bolo-bolo druhun. Kuwi lho. Aku mung didhawuhi nggo Mbah Geter, Kiswan karo Wahyu, gawan dalang. Gawan dalang kuwi. Mongko dalang kabeh ayo wis. Ning do ora kena jagake bayaran lho iki. Mbah Geter, Kiswan, Wahyu kene-kene ya nyumbang amplopi. Nek kok ketoke nek Kiswan ora. Genah. Genah nek kuwi. Kurang amplopi ning diamplopi nek kae. Ha terus iki sing ngiringi sapa, Pak? Sing ngiringi ya karawitane Pak Dewisnu to. Ayo dalang kondang ya mestine duwe grup karawitan. Grup apa iki jenenge? Grup Langen Gita. Langen Gita. Nah, kuwi wis ora apa-apa. Uji mental pokoknya. Karo guru tersayang juga datang menonton. Pak Sri Kawan. Waduh.
penggemar berat wis nganu udah pulang nggih pun mangsul nggih pun. Ra seneng wayang jane. Apa mancing apa ya? Ikan kipit salam. Ikan kipit-kipit. Sindene ya apik kabeh. Jan. Wah, ayo gek nembang wae yo. Pinggir dhewe paling apik sing kono. Yang mbok menawa ana sing arep nyumbang apa ta apa ngono. Wong sing diulem ya seniman-seniman kaya Mbak Tatin. Mbuh. Mbak Tatin rawuh awan mau apa saiki? Terus masih ono. Masih ono ya ono lho. Mbak Elisa ya ono nggih rawuh. Pak Toro nggih rawuh lho. Ayo to diugake yo. Mbak Tatin, Mbak Elisa, Mbak Siono, Toro. Yo monggo Mbak Elisa. Nggih. Bahasa ono personile kurang satu iki. Pak Benyek. Benyek piye? Ha ya kuwi wajib, Mak. Wah, heeh. Benyek. Pak Harno. Komplit pokoknya iki kok. Pak Bambang Wiji. Demong ya. Monggo Pak Harno, Pak Benyek, Pak Catur. Mas Narpo monggo kula aturi minggah panggung nyengkuyung dhateng adik kula Gading monggo. Nek ra gelem munggah panggung mulih mawon mboten napa-napa. Monggo. Ayo diduduk-duduk yuk. Ayo Mas Bambang. Ayo Bang. Monggo Pak Arno monggo. Monggo Pak Benyek. Mas Bambang pergi mawon. Monggo Mas Benyek, Mas Bambang, Mas Keli Bule monggo kula aturi. Monggo Mas Wisnu kula aturi minggah panggung malih monggo. Wau dereng medhar sabda menika.
gelem nampa sumbangane ra gelem ngomong. Monggo, sepoti Mas. Pun mboten sah, pun. Oh, nggih. Monggo Mas, matur terus terang mawon iki penghasilan malam ini untuk biro. Cangkem Lumayan gitu iki Mas, sukses. njur ngopo nek lumayan ki ngopo? Ayo ter paling murah iki sesuk iki. Ayo gampang. Kowe iki nyumbang ning ngapur-ngapur kok dadak cerewet. Aku nyumbang 1.600.000 dulu Mas dieling-eling. 1.600 meter apa? Monggo Mas, benyek Mas Bambang. Niki nek jenengan iki ra ono sing dibuli Mas Bambang. Kene Bu. Ra ono sing go ketak-ketakan iki Mas Bambang. Nah. Wis ra sanggo sebab. Roh, nyili Rael. Monggo Mas benyek teng mriki. Arep ambung-ambungan rolek geter apa piye kok ning kono? Arep klarifikasi apa piye? Monggo Mas, Mas Wisnu, menika ujubipun acara menapa? Kula tak matur nyuwun pangapunten tara lambene meneng sik. Mengko nek kowe omong iso tak jejeli mik. Kowe tak jaluke mike, nek tak omong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Matur sembah pun sanget dumateng sedaya para kadang-kadang dalang adi-adi kula dalang mas-mas kula dalang rawuh wonten gubuk kula mriki lan sedaya warga saking pundi kemawon kula ngaturaken ing panuwun niki saking Balasena nggih rawuh saking PKHS nggih rawuh saking kadang-kadang Jogja Samirana, Mas Tono, Mas Toso, Mas Suroso, Mas Tapi ya rawuh. Bapak-bapak lurah, bapak-bapak pamong-pamong niki PWKS nggih rawuh. Kathah sing rawuh gentro-gentro nggih rawuh niki. Komplit pokoke. Nggih, matur sembah pun sanget. Mbok bilih wonten kelapatan penglosak keluarga nginipun paring napa caos papan. Engenipun caos pasugatan kula nyuwun agung aksama mawantu-wantu kula badhe ndunging sekedhik kula ngawontenaken tasakuran menika duk rikala semanten sadèrèngipun Covid-19 kadang kula Kisina Nugroho niku mayang wonten endi guys Kulwaru ya Kulwaru Plumbon ya niku telepon kula Kang nang omah apa ora nang omah kring ngene ya kring kowe menengo sik to ora dirgis wae mau rasa dunggahke wae mau kowe nyemelangi kowe nek munggah cok nglonyo-nglonyo cangkeme iki Le telepon jam ngantel apa ora wis aku lali mulane nganggo nangis nang ketok ternyuh ora kok malah guyu genteni to nangis to nek nangis tak batin rilo semanten Suwargi Kisana mampir wonten mriki kula kalian ibu kula kalian anak-anak kula nembe kemawon wonten ngajeng mriki niki seksinipun adik kula Keswan Palik Geter sapa ya ora melu kowe dijani iki usul wae Mas anggap iki apa menengo to wah jan aku ora iso fokus aku jane wae niku mampir kalih ibu kula agi ngopo Budhe iki agi rembugan arep nyupitke putuku si Gading wah
jenenge padha anakku. Gadinge jenenge padha, cilinguse ya padha. Iki saiki ora saiki. Sing mesti gadingku sing cilingus kae. Nek wis manteng terus serius ngaten kalih kula. Sesuk sing mayang aku. Komplit gamelan wayang wiyaga sinden song sistem aku. Nyoh iki lho tak manjer. Kabeh ngajeni nggih. Sing manjeri malah kono dudu aku. Luar terus Mbak Yuku do prol-prol metu kabeh terus dum. Ayo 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 ayo. Ayo lung. Wis geger sier-sier pokoke. Oh iya disekseni ya. Le ibu ten niku le Ki Seno. Ya budhe esuk sing mayang aku. Alhamdulillah terus wonten Covid nika. Terus saderengipun sowan wonten ing jaman kelenggengan suwargi adi kula Ki Seno niku telepon kula. Kang sesuk nek aku mayang nek wis bar Covid bae. Terbuka ben iso ngumpulke sedulur-sedulur kabeh. Kadang-kadang daya kumpulke kabeh. Oh iya. Lah terus mboten wonten setengah wulan adi kula Ki Seno katimbalan sowan wonten ngayunan padha. Lah terus niki kula ngajengaken Rembag ing ngajengaken prunan kula Gading Seno Gading mawon Seno Saputra. Nggih. Kula matur nuwun sanget. Muga-muga ya dadi dalang sing apik ya Le, iso nurun bapakmu Ki Seno Nugroho sing pinter. Aja nganti keset pinter sinau, aja nganti lali dalang kuwi kudu gelem prihatin. Kudu gelem prihatin. Nek takon prihatine dalang ya karo karo Pak Diharno, karo Pak Di Bambang. Aja takon karo Toro. Engko dijak tirakan nang Parangkusumo nek karo kuwi. Nggih, nganten kemawon sebisa meneh ya Le, kudu gelem prihatin, dalang kuwi kudu gelem prihatin. Wong kepinteran iso disinau, keterampilan iso disinau, keprigelan iso disinau siji, kabejan ora iso disinau. Lah kuwi kudu gelem prihatin ya Le. Aku gadang-gadang muga-muga iso ganti bapakmu Suwargi Ki Seno Nugroho. Amin amin amin. Nggih nganten kemawon maksudipun paring wedha dumateng kula niki kula pasrahaken adi-adi kula dalang-dalang kangmas-kangmas kula niki sampun lenggah. Monggo nek ajeng geguyun Kota Medun panggung rumadang aku ki. Nggih, wektalipun monggo Mas Toro. Salajengipun menapa? Sampeyan teng riku mawon mangke nek Medun. Ya, ya. Nang kene ngapa? Prihatin. Kowe ora ndelok iwak iki asu ora. Bebas kok sing ndemangi bebas kok arep prihatin ra apa-apa arep mendem ning kono ya ora apa-apa. Anu kok ewo piye? Ketoke kanca pengrawit ning bab pembalasan dendam ning pas ngene iki mingan. Ketok ledo anu puas. Soale iki nek pas nyambut gawe iki ndak dipotong dadi. Lewani ngene iki ora ana sangkut paute karo masalah dana dadi. Aman. Ingkang wigatos Mas Nanang Wisnu nderek bingah Mangayu Bagyo. Proses regenerasi Gading dan Gading. Ya, Gading dengan Gadinge Mas Seno. Kita semua ikut mendukung proses regenerasi berikutnya untuk pedalangan Yogyakarta. Utaminipun terah kadang seni selanjutnya. Amin amin amin. Menika Mas Bambang monggo. Nggih, kula nderek Mangayu Bagyo ugi dhateng ponakan kula. Dole Gading loro-lorone kanggo Dole Gading putrane Mas Wisnu muga dadi bocah sing sembodo lahir batine. Dole Gading putrane Mas Seno ya dadi bocah sing sembodo lahir batine. Pokoke prihatin aja lali kabejan mengko bakale dibomburi.
nitik lawan prihatine mau nemong derek nyang guyung Mas Wisnu anggenipun kagungan kersa rahayu ing tanpa alangan setunggal menapa. Ngatur nggih mawon, matur sembah Amin. nuwun. Mas atur dhisik, Mas atur dhisik. Toro keri. Toro keri, cok elek. Oh iya, iklan. Roh iklan. Ya mugi-mugi Mas Gading putrane Mas Wisnu ampun kados kaya kula. Nggo napa kok ora oleh kaya kowe nggo apane? Main kaya bapakne ngono lho. Le nek kula kan pun mari le mendem nek. Nggih mugi-mugi Mas Gading dados putra ingkang ngabekti dhateng tiyang sepuhipun. Ngaten mawon nggih. Kene apik. Wah, kene istimewa ya mlepek ya uteke ya. Tertib. Apik ming tekone sing ratek apik. Nggih ugi semanten ugi kula nderek nyeng kuyung, nderek Mangayu Bagya, Mas Nanang Wisnu anggenipun gadah damel napa nggih? Ngislamaken apa syukuran nggih? Syukuran anggenipun Tole Gading sampun dipun prayogekaken tititipun. Mugi-mugi saged dipun pigunakaken sebagaimana mestinya. Kok sadurunge urung prayogi ya, Pak? Sadurunge urung prayogi. Ya paling sabun. Nggih mugi-mugi saged dados lare ingkang saged mikul dhuwur mendem.